Sekar macapat pupuh pangkur larasipun pelok. Sekar pangkur kang winarna lelabuhan kang kanggo wong urip. Allah lan becik puniku prayoga kawruhana adat waton punika dipun dulu miwato ing tata krama den kaesti siang ratri. Deduka lawan prayoga miang watara reringa ayu lali iku parabot satuhu kang kena tininggal tangi lungguh angadeg tuwin luhu maku angucap neng meneng anindra duga duga nora kari miwah ing sabarang karya ing prakara gedhe kalawan cilik papat iku datan kantun kanggo sadina dina lan ing wengi negara kelawan ing dusun kabeh kang padha ambegan papat iku nora kari. Nyinggahi dugi klawan prayogi. Iku wateketan patut awarnawan wong kathah wong dek sura dalu tur tanro ing